Oke guys, ke lokasi pertama lagi. Oke. Loh, ketutupan kabut di jam telu wis teko omahe uang. Oke. Oke guys, loh. Jadi halo, selamat pagi Mbak. Mantan nih guys. Oke guys, ini aku berada di Sidodadi ya Mbak ya. Mbak ini disayang. Oro-oro Watu, gak oro-oro Masar loh ya. Dengan Mbak siapa sayang? Mbak Dian. Oke Mbak Dian. Ini nanti requestnya jilbab. Solo hijab, hijaban terus apa gitu hijabnya masaknya apa? Solo hijab, temune? Solo hijab juga. Gantine? Apa modern? Apa solo juga lagi? Tak ngerti Mbak. Oh, manut ya. Berarti engko ben ganti apa ngono ya. Oke Besti. Oke. Cus. Mandane manut iya. Jadinya seperti apa? Ini before after gak jilbaban gini? Iya. Ya, gak apa-apa ya. Oke. Mandani ku tinggal softland guys. Ora tahu gawe. Tapi tenang, sama Mbak Manara penak. Gak loro. Disulap. Jadi nanti lembu, mungkin kalau buka. Tunggu air masak. Bu ke arep masak. Macam. Wis sak menit 30 pateni kok. Ya, belum cukup itu. Sajane mantan sayangku. Nah, before after ini ya guys. Iki dikerek buka Mbak Lisa sama iki Mang. Oh gak asli ini ya. Asli cilik guys. Jadi kok gak jadi kerek dilem ae kok. Oke, cus. Lanjut. Wis ditoto. Nah. Saatnya bersih-bersih. Wi miring ngger dikawe. Oke. Berarti kita tunggu HP kurang stok kasih. Oke, stoknya banyak ya guys lo. Cus. Ya apa gitu. Apa ini ngevlog apa? Ngevlog apa? Ngevlog jobo. Jobo si vlog kok. Kedua kalinya ya rapopo. Kok dipilih sing apik sing ndi? Ngono kena ibu enak ya duduk ya. Iya berata Mbak Lisa. Cang Lisa. Tuh. Oke, Mbak Lisa. Ora diendau siwet aja Lisa. Lha kaya wong lu kursi iki, Mbak Lisa. Su. Kelo. Apa Mbak Lisa? Mbak Lisa sarapan riyen. Nggih. Mbak Lisa. Nah nih Mbak siapa ini? Mbak Lisa. Mbak Manuk. Mbak Diana. Iya guys, iki pas sapa ya iki ketot ning kene lali aku. Sapa sing Komen ya. ngurus kelangan kipas manten? Soalnya Roro ning anu, ning box make up. Ini siapa ya? Mbok dek iki aku urus sik lho. Kok nek kipas irung kita sapa? Oh, ini Mbak Lisa. Paras. Mbak Lisa punya toh kipas ngono. Punya toh. Nek beli dek mana Mbak Lisa? Online. Oh, online. Rumahnya mana toh Mbak Lisa? Gak tahu, tanya saja orangnya itu. Mbak Lisanya cek bubuk terwinang. Tanpan. Mai Lisa. Oke guys, mandannya semeh dadi, nanti pindah lokasi satunya.
Bikin-bikin wae sarapan kopi. Sok neng di. Yang di itu. Wah, apik ngono kene. Wis ning kono. Ibu bilang ini motor pengen gini aja. Iku dijak wirawiri. Motor aku bikin kayak dari kita cerita kita cek nih aku saling kayak gini. Barakallah. Yes, nanti lagi ya. Ini timnya belum datang soalnya masih pagi putut-put. Pikir pagi. Guys, ini dihijab dulu oleh bosnya sendiri. Di sini pindah. Ikuti sanyanggul, ikuti sanggil tapi ayo perjas. Buka Tinggalnya horizon dari tok. wong wedok kudu iso masak. Mana? Mana mboten saged. Saged netes. Ora dindok. Doke belum terus. Oh iya, iso mana? Sakit dong, wedok mbak. Kayak gaji. Wedok tel lagi mbak. Mbak menik ayu. Mbak ini Bian dadi mantan ya sak meni. Untuk rumah tuh, gelut. Iya, sok buka ya vlog buka album dadi mantan ya. Apa albumnya kecer? Klise wis pedot, jot. Klise kobong. Blawur wisan klise. Enake kursi wae tembok kok. Mbak Li, Kan dia nyuplih ya. Jo. kamu ya please. Klise. Kata burak. Cantik sekali. Jadi ini di blok ya sampai jam 3 TV lagi. Iyalah biar jadinya perfect, tidak mengecewakan. Ya, terus dibayar mahal itu karena skillnya, karena kualitasnya, bukan karena produknya. Ya produknya ya tinggal barangnya larang-larang kabeh gak murahan. Jadi butuhnya nek wedake bagonan ngono ya tak dol murahan. Nggih. Kena keringet makin kena keringet. Semerepe ing HP. Lagi. Nggih. Alhamdulillah. Ya Gimana? Berarti jenengan nggih ningali bose kene iki. Oh, alhamdulillah barakallah. Pari sehat ki, Mbak. Panjang umur ini Bu manten. Niku dekore kula bonusi akrilik. Bose niku wis pokoke nyah-nyoh. Bisane yang bikin pun. Amin. Barakallah. Nembe kula Nggih, nggih. Iki kersane anu lintu-lintune. ningali HP niku. Nggih, alhamdulillah. Lah mungkin jenengan nggih mlebet HP niki. Nggih. Alhamdulillah. Tak iki ya nek sakarepmu. Oke. Guys, pemasangan sudut mantel aksesoris Solo Putri hijab. Soalnya yang ini mati. Aku tahu. Lebih bagus lagi Awet dong. pirang dino? Duwene sak dino. Toko sikil. Duwene sak anune. Sak siturmu, Awet Mbak. pirang dino? Seminggu. Awet seminggu. Kak sak wulan, Mbak. Tahun. Ayu nih Mbak menik-menik. Banyak kan. Karena kebabanya. Api lho kembang banyak iki. Wapi kira ya. Samu, buka kiri terus kro. Rawe nyapo. Tapi guru teh. Gelem iki wae. Rawe. Guru teh kebabang ah. Wah, Ning arep aku nak nu maro gue teh. Bang, apui ngono. Tenan iku. Loh, tenan nek kembang banget tapi ambune gak enak. Plang-plang. Kok siturmu. Ora langu kok, Duk.
Ora. Yo anu rada Nek golek piye? gak moro gunaku kok. Ngarepane lu. Ya kowe esuk nak mantu kebang-bengan. Nyapa aku gak permintaan kembang-bangan. Lah aku gak permintaan kok. Wis tak sedewi apik padha karo Wis mau dilomprok. Ora. Kan aku mampir nang omahku ya. Rite. Sore no parfume ngene kayak semetu dhewe. Wangi Kembang-bangan. lho. Udah cantik. Berdek. Nek nek habene kayak kono. Apa ini kan adik ini? Sirai. Kayak janjian. Dan dengerin telepon Zaki aku. Mau akad ya guys. Akadnya nanti jam berapa mbak? 8. Oh jam 8. Oke. Ya berdiri. Udah cantik. Ayo. Yuk. Berkemas kita cus. Nanti kesini lagi. Kok aku rene wis salin lho ya. Kita rek benakne jilbab kan. Ayo. Bos kita pindah. Pana tepe. Udah. Gak usah aku dige anu kok. Oh iya. Oh. Ya pindah, ayo. Selamat pagi. Berkemas kita cus. Nanti kesini lagi. Kok aku rene wis salin lho ya. Saderengipun nyonatipun sekedhap kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekseni kita midhanetaken depanipun Bapak Darmaji selaku walikah badhe ngaturaken tauhid wali bilisan pun Bapak Darmaji darasan Ibu linangkung dumateng calon berdua yang berbahagia dumateng Pak Lai pasrah wali dumateng Bapak Naik insyaallah nikahaken sakcekapipun kula aturaken panjenengan Kula tampi pasukan Dian Utami Binta Darmaji kepada engkau dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang Rp135.000 yang akan saudara bayar tunai. saya terima nikah dan kawinnya Dian Utami binti Bapak Darmaji dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pripun sah nggih. Alhamdulillahirobbilalamin. Barakallahu walaka wa barak. Alhamdulillahirobbilalamin. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu arusaini kama alaqta bainal ma'rifatin wa alif bainahuma kama alaqta baina adam. Terima mbak. Nah, komplit lagi. Bentar mas. Saya 1, 2, 3. Nah, tadi pandang mana ada? Yuk, 1, 2, 3. Ini vlog. Temanya solo. Solo lagi. Wes dadane ditum. Nggon-nggon. Minggir aja ning kono, ning kene lho. Guriku kene lho. Ku diteraki cah cilik kowe kono. Biasa aku nanti terak. Sret. Ora diterak nerak.
Romo pinalapit Retno pinatrik ing kumala lan mek pabut prangodani sinebaran Dumas cacah kalih loro menika minangka jangkeping jagat genepe donya.
Mbak. Wes. Kok mbok ambu ki ra bias niku. Ora Pak Darmaji menang enak jane ning kono ae mosok. Ibu, sehat nggih. Bu aja diambung padha wedoke kok. Bu, ngambil gelang ya, Bu. Iya ta. Kowe iki copet iki. Anu Pak Darmaji, wau kan sampun ngambung niki. Mangke jenengan ndak raup timbang kena herpes. Anu Pak, mungkin mantu niki jenengan ndang atus sawu ping 7. Masane aku najis tunggal aduh. Bisa nggih. Nah, wi mantan lanang karo Nah, mantan putri. bisa lagi. Nah. Desane. Tekonono. Nek kenal ning ndi kok adoh ngono lho. Nggih. Mas, asale kenal teng pundi kok tebih, Mas? Kok kenal mbake saking pundi, Mas? Saking pundi? Lho, mosok ning omah iso Berarti Sherlock ngoten apa pripun? Oh, mbake langsung mriku ngoten. Mbake kok kita kok anu mentoh ya. Kok moro langsung dari sing lanang iki? buntuke tenanan ya. Betul. Nuwun sewu Mas, mengke dalu poso riyen nggih. Kamare bengi. Enek lho tanggoku. Piye? Kamare mantan iki ora kurang ajar kok pladen iki. Piye? Lah mosok kamare mantan kayak wajik, kayak jenang, kayak jadah. Lah mosok dienggo turu malam pertama lho rusak. Anu mengke poso riyen nggih. Alhamdulillah. Anu kenale pun pinten tahun, Mbak? 1 tahun. 1 tahun. Kenali pertama di mana, Mbak? Di sosmed apa langsung? Kaya aku iki berarti. Neng ndi? Nah, aku micet tok. Lah iki sosmed tibake. Sosmednya beda. Sosmednya apa, Kakak? TikTok. Facebook. Facebook. Wah, sesuk aku golek bojo aku. Yo, tupi ning golek bojo. Awal-awal. Kowe tak golek ning kancaku ning aku ndek kanca SMP ning. Di. Jenenge Suhadi. Siapa? Di. Suhadi. Di. Aku pengen awal-awal di. Jarene Suhadi ngene. Si beliau dipateni korong. Ayah Suhadi. Sekto. Lah jare mau kenane. Iki kancaku SMP. Rupane kaya ngene iki kancaku SMP. Waduh jarake. Kowe sapa? Kowe sinten Bu ngene iki, Bu? Kowe Suhadi. Suhadi niku bukan ada perawatane larang. Ora. Ngene iki ya jenenge dagangan ki yang ngene iki. Lah gak iso tuwek lho. Gak iso tuwek iku nglungsungi kaya ula iku. Ya ampun, kok wedi aku. Iki no ya bakul nganu pengusaha sukses to iki. pengusaha napa Mas Suhadi? Tahu napa Mas? Kok padha lanange. Padha lanang bos iki. Nah, ini cedak rono. Nah, empuk ndi empuk gonku apa gone tumini. Kok nggonmu kok Lah timo aku cor-coran ngono kok ya kalah to Le. Thailand. Itu Thailand. Thailand. Kancaku SMP makasih ya. Panjang umur. Sehat, lancar rezekine. Iki anake yo cilik lho. Kok dia naik? Kelas pinten Mas? Iya, anake mau ya. Oh, iki lho. Kasih tak tekoni. Nganu, lho. Iki pakmu lho, Lho. Ora lho. Kok anake isin nang ngakoni. Ora iki koyo ayah. Ayah anu pengen rapi janji boleh? Boleh? Aduh melu-melu iki. Boleh? Anu dicium banci boleh? Oh, boleh. Oh, iki yo pengen kilo ya pengen. Parah mbak, yo pengen. Aku tak kalau tua-tua kau. Ya ampun ora te, dicingin keto te. Nek ono Suhadi njaluk lagu apa? Mas Suhadi nyuwun lagu napa? Lho ini tak tekok iki sampe aku lagu ditekok. Napa maneh? Layang kangen. Alah lagu kok wis kawak. Lagu sing Tumini
Ini ngerti ini orang layang kangen, layang gajen. Ya wes, ayo layang kangen ki request kancaku ya. Ya. Nggih. Joget, Dik. Umurnya ya padha aku lho 31 lho. Tapi kok peweteng ya tapi. Saya ya bedino ider tahu lancak. Oh, sregep percaya. Lah kancane kae. Dan aku bedino ider tahu ra ya padha. Lah kok yo tertahu Lah ya tahune sing menul-menul menika. Nggih. Ya ini layang kangen ya. Ayo, Mas Dua Manggala joget bareng-bareng yuk. Bareng joget oleh ayo ibu-ibu goyang bareng-bareng yuk. Silakan keluarga Sogo yang mau foto, monggo. Bang bayi. Yuk. Jas. Nah. Lagi siji lah. Padha bedoke. Lagi telu. Apa sana komentar? Medeni tak cilik. Yo. Siji. Lha nek tak ngomongane ya siji. Siji. Nek tak ngomongane siji. Balerina. Loro setengah. Loro. Lagi loro. Lah kok ngono kan ya loro ta iku. Tak ngerti lho. Lah bene sama kerang. Yo. Berarti telu berarti kurang. Lagi iki enak cucuk laku lambene dijeridet nih. Ajarono. Enek wong edan. Lambene kelarang. Wong edan. Enek wong edan, enek wong edan, enek wong edan, enek wong edan, enek wong edan. Ben meneng kok. Dilungkas nek engko tak juga tak celukne Pak ngan Pak Purnomo. Kurang sitok. Yo. Siap. Apa nek? Wes tak suwe. Ya ben ra ketok ning jero nggone. Enggak apa-apa ya. Gak apa-apa. Ayo tertani. Ayo. Kurang
badhe nyawer mriki napa sampun? Sampun, nggih pun monggo mrika. Kita ganti aku sing nyawer. Ki mangkan sak jungkir walik 10 ya tak 10. Pisang kas. Nah, iya sembarang. Gelem jungkir walik ora le? Mboten ya. Ki jek enek pira ya? 100. Berarti iki kok 11 jungkir walik kopi ordasmu ya karepmu. Tumini oleh sawerane iki lho, 110. Jungkir walik ping 100. Nyah iki lho. Nah. 10.000. Tak tambahi nyang sakit yang delok rupane kaya ngono jantar. Lambene kaya sithik. Iki di sing lanang-lanang rene saya. Manggolo. Pulang apa sudah? Joget lagi apa sudah? Sampun. Nek sampun nyuwun sangu napa mboten? Nggih. Oh nggih, nyuwun sangu pinten. Nek mau Mbak Tumini lak 10.000 sak jungkir walikan. Sampeyan kene wis kene antuk ta? Kene ngambung kene selawe, ngambung kene selawe 50. Apa ngambung tengah langsung 50? Ngambung tengah langsung 50. Putih mawon. Ya mbok pokoke ngambung kene selawe, ngambung kene selawe 50. Pengen mulai ora ra pengen yo ben kene ae. Lah aku ora meksa lho Mas. Kowe ngambung aku kene selawe 50. Piye? Nggih. 50.000 Oleh vitamin. 50.000 tandur ya bengkeng. Ayo. Tadune ra duwe duit kok ora ngelanang. Ayo. Ayo, Mas. Satu maju saiki. Soleh selawe. Sing urung. 1 2 3. Hop. Rasa kok gawe musik ngapusi cah iki. Lah kok kor pipi kene tok. Mosok lambe no, Mas. Selawe. Lambe piye? Aja. Kayak WC ya. Tapi kakak nih bisa. Kowe yo pengen. Yo engko sik yo tenan sik, mama sik ya. Kene. Kene selawe ayo. 1 2 3. Sik kok langsung mentok. Anu, Jin lagune sing romantis. 1 2 3 mak. Plok ngono meneng sik. Yo. 1 2 3. Selawe. Sik nang katene sik. Selawe, susu selawe. Betul kepiar ya. Wis ke depan pisan ae. Bose barang yo blagas ana. Yo ben iki nyapo kok. Kene. Kene yo timbangane nyusui kene selawe. Dadi piro iku? Selawe yo 50. Nggih. Karek kowe nyusui aku kok njaluk ambung. Mulute. Nyuwun nambung napa susu? Bocah nak moto duiten yo ngono kuwi lho kanca. 1 2 3. Ngambung banci. Ayo wes oleh mantuk. Sik, iki yo nyuwun. Kuwi lho. Oh, salim sik. Berbakti. Ngene itu, Yo malah blok. Wah! Kene lho sik nek kerja sik. Yo, Bang Bayi. Yo, sing duwe makin anggap caplokan bae. Rene sik. Rene. Kita ben dilek sik ta. Sampeyan ya padha kancane ya, Le. Rene. Nah, kene Tum. Wek. Iki ya jaluk saweran to. Engko nek diambung Mbak Tumini kene selawe. Engko diambung Mbak Tumini kene selawe. Lambene disusik lho. Piye? Lambene disusik. Cangkemmu lho isa ono. Enggak. Nah. Oh. Dipanasit ya. Enggak iki. Bener to?
Wis. Lah niki caplokan apa tiang kok? Tekono. Raine wong mbok padane caplokan. Kira dhuwur sing domah nembuh tak lewek tenan kok iki. Nyang le canggane iki dipetose IDP lho iki. Nyagawa kowe sing gawa. Yo iki. Engko nek ra kena ya to meneng osek merem. Anu bayangno diambung wong artis cuantik ngono. Aja. Ayo. Bayano kowe diambung irik. Ini tak tenan aku iki. Ayo merem sih Mas. Asik merem. 1 2 2,5 3. Piye Mas rasane Mas? Ramo enak. Iki lagi selawe. Kurang selawe. Dinepi ora? Nggih. Nggih. Iki Mbak yo geleman kok. Tak kira yo omong. Ha, ya kene. Ini jaki meneng wae. 1 2 merem. Iki nganu bayangne diambung gendruwo. 2 Piye Mas rasane Mas? Boten petak. Kok enak neh ora? Boten, Bon. Bon. Iki wis. Bon. Nah, Keno. nah iki. Salim sih karo nganu karo mami. Mami ini lho gemone lho. Nah, iki karo ki gegengeke elek kuwi. Salim sih karo mantan Bapak Ibu. Manten, Bapak Ibu. Tum sik gandengin to, Tum. Anu, padha ngerek mriki. Kodhe ngorek, Mas. Enten. Ya, Enten iya, mboten? karo pamit. Enten. Kodhe ngorek. Padha ngorek. Sini iki pamit. Anu Mas dicondro ya. Asing apik lho condro. Nek ora apik titan ngono. Kita Tambahan iki takone soalnya digandeng lho. Piye Piye, piye? gandeng bajek do tambah. Ya ngoten ae yo. Lah menika to temanten saribit. Temanten kakung lan temanten lanang. Temantene kaya Komajaya lan Komodo. Mangane wedok kesana dijodohno, Mas, nangis. Oh, dijodone wong tuane nganti nangis. Kudu iki sing nangis kaya mantan lanange ya. Sing nelongso temanten lanang. Sungkem dumateng Bapak Ibu. Sungkem sih, sungkem. Hut. Sungkem cita-citane